Sahur sing ke-28 guys, pirang dina maning badan nanggone Rika badane tanggal pira guys. Digawa joget disit asik ser lanjut inyong manasi sayur sop guys, sop sikil ayam. Lanjut gawe kopine loro bae nggo inyong karo bojone guys. Lanjut goreng bakwan guys, ki adonan pas nggo buka kayak guys sore-sore gini teman-teman. Lanjut manasi jangan bunci wingi kelalen pas maghrib ora dipanasi guys. Singkat cerita panganane wis ready, menu sederhana. Lanjut gugah bojone kon sahur guys. Lanjut anak lanang digugah-gugah juga guys kon tangi. Sing wadon tah mau petane menyat dewek guys.